Lho. Kan iku mie. Ayo mie temriku. Lho. Bisa ada baton ini nggih Pak nggih. Nggih baton iki Roro Jonggrang. Sabar Pak Haji Aso. Nggih, Pak saya niku sabar gelem ngalah ya Pak ya. Pak Jenake. Oh ya cedak kok. Kok nek ra gelem ngalah jotos ya Pak ya. Gak jotos pipi kasih sayang ngono kan sobat. Aku nek aduh, aku ya mah. Tapi nek gitu gelem aku Bu. Semoga jam 12. Ayo awana kok kuwas Allah. Hei, ayo dong. Hei, oke.
paksa Rara jenggrek. Pak Nurul, ayo enggak Rara jenggrek. Mangke ibuke bojo loro. Iki jenengan apa mau? Wes. Ijol tok bapake. Ijol tok. Bar bojo loro rek ponoroge nggih. Nah, cocok iki. Ki Nurul. Sini ndak. Wes aja ning burine kene wae. Cukup sedina iki awake dhewe iki kepanasan mergo abot-abote golek imbah. Nggo tuku bakso mengko sore karo es teh ya, Ndek ya. Guyu ambane ngono dadi boy kebangetan lho Ndek ya. Iki pasak ya. Ayo. Para jengrang bersama Mbak Nurul dan Pak Sol nggih Pak nggih. Pak iki bareng beda. Sol dari dunia itu.